Non dawuh. Sampeyan nek kon milih-milih aku apa milih Via? Ya padha, Dik. Ya kurang lebih apa milih sapa? Milih aku apa milih Via? Ya wale ya padhane arep dipilih endi bobot timbange padha. Ora ya. Ya wis loro ngono ora apa-apa ta, Dik. Senin Selasa, engko Senin Selasa Rebo neng kene, Kamis Jumat Setu neng nggonmu. Lah ke Minggu. Ya Minggu tak nggo suntik mesti ya kesel. Kualek kok Purno manten kakung sumungkem dateng manten putri nindakan adat widi-widon ingkang maksih lumampah wonten ing Karangsari nggih menika midak antigo antigo kuwi ndok-ndoke pidakan, Nduk. Golek. Kodar. Midak antigo dibuka ndok. Terus pecah ponangan tiga raos nep ing padaran. Nganten kakung dipun kanthi dening manten putri ya lumaksana. Iya. Lon-lonan lumaksana, lumaksana ki mlaku ngono lho. Bareng tumuju rono cerot. Tumuju dateng sasana loyo. Lho piye to jare sampe dadi protokoli? Sasana rinengga. Lah nggih. Kan nek nggen kula ngubengi kuburan sik lagi tengen kula. Nggen kula. Bareni, bareni. Aja to padhake kok. Sing bener. Repepeh, repepeh lon-lon nyanti ndak nyote manten sarimbit bareng tumuju wonten sasana rinengga. Nah. Ngono ne. Sakwusnya dumugi wonten ing sasana rinengga manten sekalian badhe sungkem dateng Kang Rama kalian ibu. Nyuwun pangapunten para tamu. Awit ibunipun nembe kemawon pejah. Loh, mbok sengso sungkemipun cekap kalian Kang Rama kemawon. Oh, nggih. Nggih. Kawiwitan manten kakung langkung rumiyin sumangga sungkem dateng Kang Rama. Tak dongake lepas soparanmu karo kuburmu diaku. Ngapik to dongane iki sing lepas soparanmu sing golek sandang pangan. Oh. Jembaro pengalamanmu, jembaro wawasanmu. Oh. Diaku karo pangeranmu nek kowe iki umat sing apik. Oh, ngono. Kena pindah rono. Purno nganten kakung tumuli nganten putri. Kok anu bapak udunen kok. Gak menak udunen. Kok enak ngono lho jane kok pas aku. Bapak, kula nyuwun pangestunipun. Udah. Kula niki sampun ajenge krama kalih bayi bajang niku, Bapak. Anu kok dipasang sisan. Kowe tuku aja ganggu Pak. Iki lah kan ndongake anak. Iki lagi sakral. Kok mung rokok kono sik ning kono. Sukeman wong masang ngene. Nggih, Bapak. Pun Bapak. Ayo to Bapak. Aku ora rangkepan, Nduk. Aja mbok ngonoke mlotrok. Wong ra ketok. Sing sabar ngadepi bojomu. Sing kuat ngadepi bojomu. Tak dongake omah-omahmu bagya mulya ora ana apa-apa. Ora ana apa-apa ki tegese ora duwe dongo-dongo. Ijane bapak dur. Kau ingkang sinebat luwak anyang-anyangan gandeng widodari. Nggih. Kek ngendi kok, Mas? Kek mantene gak omong. Gak omong. Sak urunge sungkem gak omong. Omong. Mantep. Dikane sikek Kang Mas. Piye piye digejo sikek kaya. Manten niku ora entuk omongan, Mas. Lah kok ora entuk omongan kon meneng manut karo protokol. Lah entuke ngopo? Heh, entuke engko nek omanten ki omongan engko malah kena sawan manten. Hmm. Oh ngono. Heeh. Oh wengi nek turu ora iso omongan isone mung sawan manten. Sawan. Kuwi ngapa? Kuwi ngapa? Kok terus rono lho jenengan iki? Kenek sawan manten. Lho sawan ki ya ora ngono, sawan ki marake awake adem panas ngono kok biasane. Sawan ki dhewe-dhewe Mas Yusuf. Piye? Enten sing sok mriyang, enten sing sok step. Nggih. Enten sing sawan ki ora iso omongan. Isine mung
Ngeten niku. Kok gek mengi kowe. Ila-ila Jawa kuno ngeten iki. Nek dadi manten kuwi ora etuk omongan. Oh, ngaten. Nggih. Karo meneh kok manten kok dicondro kaya luwak anyang-anyangan. Malah seneng lho aku. Lah kok iso? Lah anyang-anyangan iki delok-delok crit, delok-delok crit malah penak lho kuwi. Delok-delok ngecrit to. Malah sehat kok karena minum biomorinya. Sugeng dalu Mas Yusuf. Sugeng dalu Mas. Dalang idolaku, cintaku, sayangku. Dalang bestiku. Nggih, matur sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu. Alhamdulillah. Kalih rencang niki. Menika pekatik Mas, pekatik kula sing tukang ngeritne ngene-ngene niki. Oh, ngaten. Kula layang kumitir. Nggih. Lah niki setane. Kowe aku layang kumitir. Lah aku setane ngono. Nggih, layang kanca. Nggih, kanca. Sopir pengen dagel. Wah, nggih bener. Ya men melu kondang kaya niki. Ngepaske wong niki metune kebo giro masa arep ora enek sing nyucuk lampah. Kula nggih. Lapas niku nggih. Kula paske. Ning nek biasane nek cucuk lampah ki ikete nek motene kae kok Mas. Niki. Nggih. Niki wau jane enten motene. Nggih. Nik kecantol enten mriku keri Mas. Dandan teng mriki le Mas Yusuf. Nggih. Dalam sing kaya rumah sakit niki. Kok rumah sakit kepiye? Sak omah ki putih. Cete, cete, cet. Kaya rumah sakit tenan. Nganti teko nggon kamar mandi niku ya cete putih. Bareng kula nguyuh niki to ireng banget ya. Sakit putih cete. Putih kamar mandi. Nggih. Daleme. Ki sowan teng Karangsari Mas Gareng. Injih wonten Karangsari. Dereipun mertani wedo mertani wedo mertani kapanewon ngemplak kapanewonipun Sleman ngemplak Sleman Mas Yusuf nggih Mas Win merti nonon nggih Mas Win nggih nggih Mas Win merti dusun nggih kangen karo sing jenenge wayangan. Hmm. Wis suwe banget kene iki ora wayangan. Lah iki lagi diadani wayangan meneh. Perdana. Muga-muga iki tembunge awal bar wayangan iki tahun ngarep tetep wayangan seterusnya. Amin. Amin. Tangan amin. Amin. Kangge warga masyarakat Karangsari. Luar biasa. Mula diarani Karangsari. Ka kuwi kangen karo endahe budaya sing arane wayang. Hebat-hebat. Rang rangkaian acarane wis dimulai saka wingi ziarah kubur terus ana sing jenenge selawat. Badui. Tan Badui. Wih, terus iki mau kira budaya. Nah, terus wengi iki wayangan, kuwi rang. Siap. Nah, terus sayuk rukune warga masyarakat pinangka persatuan lan kesatuan ditengenke beda pendapat ora pegat, beda penemu ora padu, beda pilihan ora rusak sing bebrayan. Tepuk amin. Tangan warga Karang masyarakat. Sari luar biasa. Ri. Ri nenggo dalang kondang Ki Yusuf Ansor dagelane Gareng Tralala. Karo kowe ra katon. Katonno. Iki anggarane sapa aku ra mudeng. Aja ngrese kowe. Yang anggaran go tuku solar ngono ra ya, Pak. Ayo yo, piro-piro ana. Mboten, Mas. Ora apa-apa iki ben melu kok ya Mas Gareng. Nah, ben melu mbangane bisa nglondang. Lah, nggih. Ha nggih. Mula ora perkara dhuwit, ora perkara anggaran. Saru nek sing penting ki nyengkuyung karo Mas Galang. Pokoke nek nderekke Mas Yusuf iki kok hitungan go dhuwit kuwi, wah, kleru. Saru, saru, saru. Kaya kok nganti buka-bukaan amplop ku ya saru. Wah, saru, saru. Apa meneh kok enek panggung kok ngerebut duit ngerebut bayaran utawa ning panggung kok mikir bayaran kuwi saru wis ben ora usah dipikir ben dipikir panitia ora wurung ora ya mengono ta jenengan tegese niku sing dirembug niku ayo bareng-bareng dongakne Karangsari monggo dongake riyen dongane pedal sak cekapipun monggo warga Karangsari dongake matur nuwun pedalipun Pak Protokol nggih lho kok lah aku mau rene sing nyondro repepeh-repepeh mau sapa? Aku. Lho nek manten iki nek sing tukang nyondro kae apa jenenge? MC kok dalang manten kok ya. Lah nggih ning kene kula lak protokol. Kok iso? Lho bahasane protokol manten. Oh, nek tembe iki dalang manten. Nggih. Dong ora. Ora nonton cara.
Mula kula dongake warga masyarakat wonten ing Karangsari pinaringan ayom ayom lan tentrem. Amin, amin. Tebih saking sedaya godha pangrencana caket kabagyan kamulyan tansah manggih gesang ingkang sarwa keleresan. Amin, amin. Pinaringan dirga yuswa umur ingkang manfaat rejeki ingkang kathah melimpah berkah lan barokah. Allahumma amin. Warga masyarakat sedaya pinaringan keselamatan donyanipun lan akhiratipun. Amin, amin. Lestari anggenipun ngrungkepi budidaya anggenipun nglestarekaken tradisi lan budaya. Amin, amin. Mugi-mugi sedaya pinaringan keselamatan slamet sing ditanggap, slamet kabeh panitiane, slamet kabeh para warga masyarakat lan penonton. Amin, amin, amin. Sing bakul, sing bakul, sing bakul. Sing bakul didongake kulak murah adol larang badine akeh. Sing loro, sing loro, sing loro. Sing loro bar ditanggapke Mas Yusuf Ansor langsung iso mari. Amin. Amin, amin, amin. Dungane, dungane sing komplit ya. Tambane apa? Apa? Tambane sing loro apa gen gampang wae. Oh, ora paling ini sedaya memolo saged sir nontek ketamplek kendang kintir keli kesintir kecemplung kedung kali bengawan keseser werambles ilang musno kecocok-cocok tunggak kayu jati dodoloyo tulak sawan bali dalan. Masyarakat kabeh sehat jasmani rohani Allahumma amin. Ora ana sing sakit Allahumma amin. Upamane ana bar ditanggapke Mas Yusuf pinaringan sehat Allahumma amin. Tombone mayar ora sah dadak ning rumah sakit guwak-guwak duit ketemu jodoh tombone gampang paribasan ditapelin jet mampet dibrudul ngopet kingsek sawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora dunya sodok awak sapu gerang godho mendak sengkolo nyimpan rawe-rawe rantas malang-malang putung. Tuntas, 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 tuntas. Purwokanti niki ngono. Tuntas, tuntas, tuntas. Ngono, aku ra dong Purwokanti. Tuntas. Ngono-ngono kuwi kok ya. Golek sing iso ngujumne kondangan lah ya mung ngene. Nggih, sungkem lan bekti kula Pak Dukuh. Pak Dukuh. Piyayine sih enem. Dik nom pomo kuwi nyambut gawe lagi rusa-rusane lagi mempeng-mempenge lagi semangat ya lagi banter-bantere. Nggih. Semakin maju di bawah kepemimpinan Pak Dukuh. Inggih menika Pak. Ayo sapa? Sampean kudu sampean ditanggap rene iki kudu ngerti karo sing nanggap. Lho. Ayo. Aku arep ngandani iki. Nggih menika Pak Pak Rianto. Ya komplite, komplite. Pak hamba Allah. Kok hamba Allah? Kok hamba Allah? Sing cetha. Lah sapa asmane? Pak Ahmad Rianto. Pak Ahmad Rianto. Pak Ahmad iki lha ya hamba Allah apa kudu? Lah iya. Lah nggih kandhane ya Pak hamba Allah. Muga-muga pinaringan kekiatan lahir batin sing nata masyarakat menghantarkan masyarakat semakin maju. Amin. Sukses, sukses dan sukses. Amin. Amin. Sugeng bekti kula ugi dumateng Pak Lurah, Bapak-bapak pejabat kelurahan, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kantipmas, sugeng lenggah sekeca ya Kang Gareng kabeh padha rawuh. Kabeh rawuh nganti parkir wae kewan kula wau. Keng mriko Mas, parkir yang berikirian melaku dugi muri kok lho, kula ki bintang tamu ora urus. Ora urus. Malah malah kaya mau jenengan diarahke parkir ning seturan ngono kaya mau. Boten terus akhirnya dibeto mriku. Oh, mriku. Dadi lan ngerti situasi kondisi ana ing Dukuh Karangsari. Ternyata mriki wargane perkotaan, Mas. Lah, iya. Wah, nggih. Kutho ora enek kok jeneng pembangunan utawa omah ki ora gagah ki ora nek mesti gagah kabeh malah dalane alus wah nyenengke sangat kabeh pembang kos-kosan lah wah saben omah ana kos-kosane kae iki perumahan kok kos-kosan dengkulmu ambleg kuwi perumahan oh perumahan ngawur kok kos-kosan nggih wonten wow tegese masyarakat mriki menika pinaringan rezeki ingkang kathah kula amin nek nganti kok pendak taun ora disyukuri rezekine lumantar wayangan bersih Dukuh niku yo ora sae apa-apa apa yo kene apa mau bersih apa bersih Dukuh bersih dusun dusun kan Pak Dukuh e resik terus rasa dadi resik wae maksude nyukuri niki lho perdukuhan iki lho ora melu rong dina wetik salah terus
Ya aja ngono to Mas Gareng. Wong ki anggone salah. Lan luput paribasan mangan wae nganggo kecer. Sak lembut-lembut angin mesti nggawa bleduk. Tidak ada manusia yang sempurna. Bener, bener. Nggih ngoten Mas Yusuf. Alhamdulillah. Muga-muga taun ngarep tetep wayangan. Dalange ya tetep iki. Amin. Tetep Mas Yusuf. Dagelane ya kuwi. Tetep, tetep Mas, tetep. Nggih. Ning ora ngajak kowe. Aku disak. Jaen to. Nambah-nambah anggaran. Karena dati ngelongi jatahnya kan boten Mas wong gled wong tegese mung pengen serawong pengen kenal pengen ngerembakak ke budoyo Krisnoro budoyo langge cincin ke temanten putri diaturi jumeneng temanten putri nah iso kurang kose amin saya buku urung apa-apa kok wis di naik Hansaplas ini ngapa tau kuih jumeneng mbak Anting anak wedok anak wedok kodok ngorek Mas, kodok ngorek Mas, kodok ngorek. Ayo. Dum dum ayo. Sagung tamu kakung yang putri kang minulya ing budi, tata cara panggih manten nuli parang badhe kawiwitan. Lon-lonan. Kowe iki mantene kok malah. Aku ketemu karo sedulure. Manten kakung lan manten putri. Ya lumampah lon-lonan repepeh repepeh tindaknya temanten sarimbit saya caket saya caket saya caket manten putri mbalang sandal dateng manten hei gantal non gantal gantal apa sandal gantal oh gantal gantal oh gantal kok nduk gantal saya caket apa gut catur netra tangkep asto lumaksono sang juru panggih kilurah nolowi gareng tulip parang badhe manggihaken temanten sarimbit menyan oh ya cara carane selalu salam selalu salam selalu salam selalu salam wabahmu mambu pete menyan menyane merek melanding melanding selalu salam aduh kolu menyani kolu purno ngenyot tangkep asto era globalisasi zaman modernisasi di manten sing melarat wajib sungkem karo sing sugih purno manten kakung sumungkem dateng manten putri nindakan adat widi widone ingkang maksih lumampah wonten ing Karangsari nggih menika midak antigo antigo kuwi ndok-ndoke pidakan nduk golek kodar midak antigo dibuka ndok terus pecah ponangan tiga raos neping padaran nganten kakung dipun kanti dening manten putri iya lumaksono iya lon-lonan lumaksono lumaksono ki mlaku ngono lho bareng tumuju rono cerot tumuju dateng sasana loyo lho piye to jane sampe dadi protokoli sasana rinengga lha nggih kan nek ngen kula ngubengi kuburan sik lagi tengen to. Nggih kula. Dani, aja to padange kok sing bener. Repepeh repepeh lon-lon nyanti ndaknya temanten sarimbit parang tumuju wonten sasana rinenggo. Nah, ngono ne. Sakwusnya dumugi wonten ing sasana rinenggo manten sekalian badhe sungkem dateng Kang Rama kalian ibu. Nyuwun pangapunten para tamu. Awit ibunipun nembe kemawon pejah. Loh, mbok sengso sungkemipun cekap kalian Kang Rama kemawon. Oh, nggih. Nggih. Kawiwitan manten kakung langkung rumiyin sumangga sungkem dateng Kang Rama. Tak dongake lepas soparanmu karo kuburmu. Ngapik to dongane iki sing lepas soparanmu sing golek sandang pangan. Oh. Jembaro pengalamanmu, jembaro wawasanmu. Oh. Diakuwa karo pangeranmu nek kowe iki umat sing apik. Oh, ngono. Kena pindah rono. Purno nganten kakung tumuli nganten putri. Kok anu bapak udunen kok. Gak menak udunen. Kok enak ngono lho jane kok pas aku. Bapak. Kula nyuwun pangestunipun. Udah. Kula niki sampun ajenge krama kalih bayi bajang niku, Bapak. Anu Pak Dipa
pasang sisan. Kowe tuku aja ganggu Pak. Iki lah kan ndongake anak. Iki lagi sakral. Kok tuku rokok kono sik ning pasar. Keman wong masang ngene. Nggih, Bapak. Pun Bapak. Ayo ta Bapak. Aku ora rangkepan, Nduk. Aja mbok ngonoke. Mlotro. Wong ra ketok. Sing sabar ngadepi bojomu. Sing kuat ngadepi bojomu. Tak dongake omah-omahmu bagya mulya ora ana apa-apa. Eh, ora ana apa-apa ki tegese ora duwe dongo-dongo. Ijane bapak duroko iki. Dongo kok ora ana apa-apa. Dumrat banget to. Pun Mas, pun Mas. Dongane wong tuwa ki sok kleru kok, Mas. Kula mben iki ya didongake. Muga-muga omah-omahmu ora ana apa-apa. 20 taun omah-omah belas ora iso tuku apa-apa. Malah bojo minggat, Mas. Pun, pun. Teras saiki entuk bojo enom. Alhamdulillah. Wah, mantap. Gedhi niku kok, gedhi niku kok. Nggih, Pak Dalang. Mas Dalang ya ini ya, sugeng dalu saling dulu kayaknya ya. Ya. Sini sini udah jomblo apa belum? Belum. Saiki lho, iki lho. Iki. Saiki lho. Nanti kuwi kasur karian. Lah kuwi tulisannya Rondo Semanu. Kuwi mbokku. Inje, selamat malam Mas Dalang. Inje. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah Mbak Anting sehat wis pokoke sehat-sehat. Pripun kabare Kang Rama sehat? Alhamdulillah sehat selalu. Inje. Kula ngrungokne Pak Mas Dalang niki lho saya suwe saya misuwur, saya dhuwur jenenge. Ya muga-muga tetap lembah manah nggih Pak Deyo. Nggih, sehat selalu pokoke. Amin. Aja lali weh-weh karo sindene iki penglarise panjenengan. Nek anu kok Mbak. Niku kase pun numpuk nganti mbludak ning kula yoga mboten tau ngrusuhi kase. Oh, berarti iki sinden tuh berkuasa ten mriki Pak. Berarti wong wedok iki luwih umpel saka wong lanang. Oh, neng ora mung neng kene neng ngendi kono iya wong wedok iki menangan. Apa iso mbuktekne nek wong wedok iki luwih unggul timbang wong lanang? Ya wong lanang iki gagahe kaya ngene kok. Ya ora iso, wong wedok nek dinene sampean iki pacakane iso kaya ngene, sampean iso rezekine lancar mergo dongane apa? Wong wedok sampean dilairne saka sapa? Ibu, ibu wong wedok apa duduk? Wong wedok. Lah neng sapa sore tetep wong lanang. Wong wedok ana wong lanang ya tetep gagah wong lanang. Sing ngomong rasa wong lanang ki sapa? Lah piye? Lah piye? Ya tetep rasa wong wedok. Sebab wong wedok iki paribasan tembunge, tembunge lho ya. Kuwi paribasan gendong gunung, nggawa nyunggi gunung kuwi kuat kok. Kuat to. Lah wong lanang iki gur nggawa manuk kuwi dikarteti karo. Iya. Nengane kok ya. Tetep rasa wong wedok ngono kuwi. Alhamdulillah. Ketemu anak wedok. Inje, Pak Dik. Mau blengki aku karo Anting nonton Pak Yusuf Ansor, Mas Yusuf. Agak ngguarap wayangan sore mau. Wah, hebat ya. Hebat tenan lho niki, calon dalang luar biasa niki. Niki wis dalang ora calon. Ora maksudnya dalang. Iki wis dalang iki ora calon. Iki wis calon dalang sing sukses, bener-bener sukses lho Pak Dik. Iki wis sukses. Yo luweh meh, sukses meh. Ah, tegese iki ketrima. Oh, ketrima. Mergo satu-satunya ya ora kok kula ki peh suwitore ini terus apa tegese mlitur tembung sing apik ki ora. Pancen ngakoni nek nanggap Mas Yusuf ki sabubare nanggap Mas Yusuf ki sing nanggap ki bakale berkah barokah oke. Rezekine lancar. Nggih, mergo dalang iki isih resik isih suci. Bener. Dalang siji-sijine sing urung tau kambon wedokan iki yo. Oh iki. Iki malah ora percaya. Mas. Mas Gareng. Dalem. Jenengan bener ngendika nek ora kambon. Nggih. Ning ora tak ambu ming ayo kek. Niki dalange sik resik dereng kambon wedoan dicampur dagelane wis poel. Oh weh. Ora apa-apa. Berkah sido berkah apa ora? Berkah. Berkah, berkah. Tetep berkah. Berkah. Tapi dagelane berkah, berkah. Berkah. Lah kok iso? Aku ya tetep berkah to, Ndung ya. Rombongan kok ya. Nggih. Niki wau wonten pamundutan apa Mas Dalang? Aku malah wis krungu mau enek sing ngersake cape gunung ning cengkoke Madura. Madura. Ten ta iya. Nggih, ya mangke jenengan sing ngartekne nggih, Pakde.
ngarepke. Nggih, ngangge puisi. Ngisi-ngisi. Dagelan iki kudu multi talent, ora mung iso dagel tok. Kowe iki tak tutke, nanti ora iso, wah aku ngamplah ngetutke kowe. Aku tak melu kae lho. Wong. Wong ngerti wong sing kleru nggih nika. Wong ngerti wong ora iso kok ditutke. Ayo ayo. Nggih. Meduronan, Mbak. Nggih. Niku saking sinten mau Mas Dalang? Dari Pak Arif Galang kalian Mas Madi. Pak Arif Galang. Sugeng bekti kula Pak Dalang. Pak Arif. Pak Arif maksud e. Pak Galang. Oh, Pak Galang. Heeh. Ya, mangga Pak Dalang. Kayang apa coba? Saben bengi. Yus. Sapa? Ngaran nyek kok arep tuwa. Ya ngene iki ora nek kedemok. Kedemok kok. Sa. Kira-kira kowe engko arep menggo ngiwa apa nengen kok ratinge ngene iki. Ya ngene iki. Wong wedok ki serba menangan. Ratinge ngiwa menggoke ya nengen kok, Mas. Kira-kira arep menggo nang endi kowe? Lek Win. Nggih, Mas. Lek Win. Dawuh. Yo nang polsek kowe yo. Ngopo, Mas? Tak makan. Mestul dengkule. Sabar, aku ini butuh tempat yang luas. Oh, dia mau nyala, Mas. Sing jembir. Saban malam ngabas ko. Aku adik orang sampean Mbah Buyo tok arep dicung sayang mau jare arek ngartekke oh nggih artekne artekne dengan ekspresi saben bengi nyawang konang apa kuwi lha kuwi deklamasi wong apa mengartikan oh ngono mengartikan saben bengi nyawang konang sayang oh oh bahasa Indonesia Pak De, bahasa Jawa. Bahasa Indonesia ki angel e. Wis pokoke aja nganti ngisi-ngisi. Ya wis ora apa-apa, tapi dengan ekspresi kudune. Bahasa Indonesia ki angel kok. Aku karo kamu, aku karo saya we beda kok. Bedane? Bedane? Aku nek aku adalah seorang gareng. Nggih. Nah. Profesi saya adalah gareng, anak saya tiga ki nek aku. Nah. Nek saya. Lah karepmu kowe iki sapa karepmu? Aku gak urusan. Aku ngurusi uripku dhewe wae keter kok ngurusi uripe wong. Yo ora gelem kalah iki. Iya. Mah. Ayo dipestol kok. Mon mamacang. Aku ndak samar bae kang gerar suwara datang ini. Kowe rada ro. Engko ngate mak cek terus dipenuk tus ngono. Kon keruk. Eh? Kon keruk. Kon keruk iki maksude apa? Karo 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 karo. Iya, iya, karo iya, dengan, dengan dengan. Mon mamacang. Kon keruk. Aku kok keri to malane. Janur. Kone artine memajang yo eh kok teko Pak Dalang iki lho memajang itu kese dipasang di sawang ngono lho nggih kula mung pura-pura teko wae kalau terlihat seperti janur kuning radin apa nduk cahayu lancah bagus oh Raden iki cahayu lancah bagus dadi putrane jenengan ke jenenge Raden to ke Raden heeh ning ora ayu
Ora bagus. Yo neng polsek yo. Mboten, Mas. Pistol. Kembang bayi madari kena. Ayo apa? Bunga saja dari gunung. Hah? Cocok nek iki ketoke, Pak. Jan pinter basa Madura jebul. Eh, kosek, kosek. Nek basane Jawa iki kembang bae weton. Heeh. Ngono ta? Nggih. Weton iki saka gunung. Ya bener, wis terus nang kono. Aku iki pelajaran iki puasa iki lho, Mas. Aja nyepeleke. Kok mung bahasa Indonesia, kok mung IPA tak pangan, IPS tak pangan, IP-ku dhewe wae tak pangan. Weh, ipar dalam maut iki, IP investasi anu. IP nilai kuliah iki lho, Mas. Aja ngajari elek to. Entuk bahan kok kandhane Mbak Yu. Ayo. Apa serena bayi ngapa pas kecing-kecing apa barang se snack selalu kok snack iki lho snack ki maksude piye pacitan ki opo pacitan ki ora snack ya snack ha ya snack jaman saiki kok pacitan snack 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 selalu jenang snacknya selalu jenang snacknya selalu jenang oh iya begitu iyalah masa begino iya panas ojan kok iso dawane ngono iki ilate ceweng cawang kok cewek cawang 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 lah napa bedane Pak De nek ilate cawang karo ilate siji dadi enek stoke swara dadi iso dawa ngono iki iki nek swarane tetep landung putrane Pak Sun Gondrong iki kabare laire apa jemuah jemuah ning ngedene wis kawit Senin kok dadi laire dadi iso mulak banget apa nas ojan leng-leng sayang panas hujan berlindung caping gunung alias laken on the mountain laken bahasa Inggris ini bahasa Inggris caping ini pinter loh ini caping gunung smart ini ini marahin tuh SD Impress ngon pojokan itu sangel caping laken ki caping caping ki laken kopi monten ki gunung jadi topi gunung ti tegese caping gunung laken on the mountain janda gelan intelektual in kuwi mlebu telek kuwi mambu ora usah dijabarke nek wis dong aku telek kok ya make bineka laben lake ayo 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 bisa ya ayo ayo make bineka laben lake ngak
nggo benik di klabang lan liya-liyane ngono to maksud. Napa to Pak De? Kan artine nadyan wadon oh. Sarta lanang lakek iki lanang. Oh, lakek iki lanang. Nggih. Lah napa benten artine? Oh, lakek iki lanang. Nek lakek lakek iki lanang. Nggih, nek bineki niku medoki. Heeh. Nek bineki niku kan medoki. Bingeki. Nggih, nek medoki. Nek nglakeki berarti nglanangi. Oh, nek nglanang iki nglakeki. Nggih, jenengan niku kan lakek. Sesuk wedhusmu gawa ning nggonku. Ngopo? Ben nglakeki wedhusku ya. Iya. Kok aneh-aneh to lek win. Nglak. Wong jenenge Madura kok ya. Lah iya, jenenge Desa Mawacara. Negara Mawatata. Ya, berarti kudu saling menghargai nggih. Tur biasane pengulangan kata. Iya. Sate dadi te sate. Oh. Mula ning Madura kono ora enek sekolah TK ki ora enek. Lah sebab apa? Eneke KTK. Oh iya. Wah, elok iki. Gak enek. TK ono ora enek kono. Eneke KTK. KTK. Terus DST ini ya. Piye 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 kok malah kencan karo ngono ki piye? Ketok reoni ya. Ketok ketok reoni. Piye kuwi? Lho ya ta, lho. Salting ta. Arep lakek ya ta. Si. Niki kanca kula nggih ancene lakek. Oh lah iya. Oh ya lah ya. Nggih nek ten kampus nggih nglakeki niku. Sing dilakeki lakek ya. Nggih, kalih kula barang kok biasane. Wo bebe. Woi. Inu manis. Inu utuh yangku yo, iki kancaku akrab. Kanca plek. Kanca plek niki saking akrabe, saking akrabe dadi plek-plek-plek. Wis ketak go golek mangan yo lek yo. Ganti banyoli dhewe. Lah iya. He. Piye? Masuk, Mas. Masuk, cocok. Ya. Nadane iki beda, Mas. Sampeyan rasa kemayu. Oh. Pake dewek kan. Inu menason barase. Ben kenal khasanah budaya daerah yeah. Yang lain. Iki mau sing ditembangke gendokan ting kuwi Madura. Madura ben paham. Iki okay. Ku Banyuwangi ini yo hebat. Wah, ora mung Banyuwangi, Trenggalek, Tulungagung, Kediri yo apik. Jadi niki nganu langsung jaipong mawon. Oh ngaten. Oh langsung ngaten iku Pak Mas Dalang, garape ngaten iku. Tapi nek arep digarap Jawa sik mboten napa-napa nggian. Lah kula nderek Pak. Ben pengendange yo nyambut gawe. Oh nggih, pengendange soalnya nyambi ndagel niku kan. Niku wau wis nganggo brengos padha kula kabeh kok niku wau. Mirip ya sak apa-apan. Mengkari anu nuwun sewu talingane jenengan mangkei laker ukur 18. Iya. Iya. Malah apik pelek becak ora gede wong. Wis nek teng Semarang nih. Ya, enggak. Joget lho Pak De. Nah, iya. Ya iya, masak yasinan. Ya. Ki jaman Oh.
Oke. Ya. Ya. Ambekan sih. Mesake lo Mas, Mas Kendang iki lo ndeloken Pak Gareng wis ngep-ngepen. Ora masalah nek tempo semene iso tak sambi sah-sah. Halah. Weh, weh. Speed semene lho iso tak sambi angop. Wah, nantang. Speed semene iki. Cepet ke mani? Ora masalah iki. Oke. Cepet ke sah. Full speed. Kesel aku opo awakmu? Oke. Oh iya. Yo yo yo. Ayo susur bisa. Eh mesake lho, mesak tulungi, tulungi. Lho lho, iki lho, iki lho, iki lho. Iki Pakde. Menang wong lanang kok. Menang. Kasih ate itu karo lanang tetep. Alon-alon. Ya ampun. Piye, piye? Piye, piye? Luar biasa iki pengendange, gila enang kekuatane dan luar biasa aku ora iso ngimbangi. Ya lagi iki lho. Ana pesinden sing ngakoni kekuatane tukang kendang. Ya lagi iki teruji. Teruji dan terasah iki luar biasa sekali. Terus ngene. Coba nek sing ngempul sing kaya ngene iki. Prayoe semaput. Lah iso kae mau kempule nututi guk guk guk. Inje sampun Kadek Mas Dalang. Hebat punya ogone. Selendang biru. Sing kedep tes mak niku. Sing anyar. Selendang biru tetep ana janji. Padha wae. Kuwi utuh. Gelungane metok ngawatan. Iki ana namolo Mas. Nggih. Saking Pak Edi Sasongko Kalasan niki wau transfer 200. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Sugeng Dalu. Mugi tansah pinaringan sehat Bagas Waras. Amin. Nyuwun podhang kuning ingkang nembang Mbak Yanti. Oh iya. Oh, cocok. Yanti lovers iki. Iya. Lovers koran. Salam kagem Mas Kun, Mbak Ririn Ciprut kalian adikku Arif Darmawan so sedaya pamirsa streaming YouTube wonten ing pundi papan matur sembah nuwun. Oh iya. Terus iki mau Sugeng Dalu Mas Darang kalian Mbak Cangik nyuwun lagu Lestari. Ya, mugi-mugi Karangsari saged sami guyub rukun. Ya, aja congkrah. Wow, ya amin. Amin. Ingkang minangkani Mbak Anting. Oh ya. Dari Mas Eva Rakil Jaya Tenda. Ya. Lagi ada lagi enggak? Loh, kira-kira saya kuat apa ora? Wong wis sak kaping gundung wis lagi. Aku sih kuat toh, wong nyatane lho obat sing diciptakane nggo obat kuate ya wong lanang dudu wong wedok. Lah iya toh, wong wedok kan kuat tanpa obat, nek wong lanang ora nganggo obat ora kuat. Kowe mau kuat berarti bareng ngombe obat. Lah kowe dhek iki gegeran nang kono bar ketoyan kok ya nganggo obat kae. Tapi kan sing iso mingkem kan wong lanang. Kok iso? Lah wong wedok masa diciptakne kae sari rapet kae. Weh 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 weh. Mangga-mangga lagunipun Mas. Lagunipun Mas, mangga Mas. Kula mangke ndak ndak ditukani karo anu yo. Eh. Eh. Sing ngaturi lenggah sapa? Mboten. Lho dereng kok. Mong kangen-kangenan ayam wis ora. Iku ana wektune dhewe. Iki anak lanang, iki anak lanang agek voli. Orang menyang iki. Nggih, voli. Voli. Nggih, Pakde, niki wau nggih. Alhamdulillah merti dusun niki nggih pertama kali nggih kados enten kota kok en merti dusun niki. Nggih, Karangsari. Luar biasa. Karangsari dadi iki malah kena kanggo tulodo. Nggih. Dus desa-desa sanes. Pas dilantik Pak Dukuh ki bareng karo sing sak usia Pak Dukuh ki wong 5. Piyai kepala kene iki kepala dukuh ki wong 5 bareng dilantuk karo Pak Dukuh nom-nom kabeh nom-nom kabeh iki ya. Pak Dukuh sing pertama wayangan kira-kira sing papat engko ya nusul nyonto iki kudune ini menjadi salah satu program sing kudu diselenggarake wajib nggih kados niki alangkah lebih baiknya okay. Pak Dukuh suruh apa diuntut untuk apa kagungan ya katuran kok katuran tindak katuran katuran
Napa ya toh? Pak Dukuh dipun aturi. Oh, Pak Dukuh dipun aturi. Katuran malah kaya. Pak Dukuh dipun aturi minggah. Ora apa-apa kuwi logat Bali kok ya. Nggih. Pak Ahmadi Rianto. Monggo Pak, sepoti co. Waduh. Iya. Piyai kok bagus e ya ampun ngagem apa kok patut mentok Pak sampean iki kae mulane anting itu beki kuwi ngerti Pak Dukuh kowe perasaanmu piye Pak Dukuh isih enom bagus perprestasi smart kreatif luar biasa ketoke lurike niki pas ukuran kula Pak ketoke heeh njaluk njaluk mboten mung ngepaske mung ngepaske buacok sih sampe. Yo neng polsek yo. Pak Dukuh. Oh, mboten usah dituk-tuk. Sugeng dalu Pak Dukuh. Sugeng dalu, Mbak. Pripun kabaripun? Sae alhamdulillah. Nggih, niki kok kadose tasih 6 umure pinten? Nggih, sami kalih Mas Dalang. Masa? Ya ampun, sampean gadah garwa dereng. Pripun Bu Dukuh? Piye nek ngono ke piye? Ngono ke. Seneng nek duwe adi wis wayah ngedu iki. Lah iya. Nggih mboten ta wong yo duk. Yo mung tangkel to ya Kak tas etam sampean gadah garwa dereng. Sampun. Masa? Iki Bu Dukuh ngono, tepangan anteng, tepangan anteng. Masa kagungan garwa, Mas? Nggih. Kok kaya sampun to? Nembe. Lah ya sampun. Nonon? Nembe setunggal. Mpun niku mawon kok nembe setunggal. Nembe setunggal. Nembe setunggal opo ya, Bu? Piye, Bu? Niki, Bu. Kula ampil kedhep nggih, Bu. Ketoke Bu Dukuh ki kleru golek bintang tamu. Ora masalah pancen tugase Pak Dukuh ki lak ya melayani masyarakat. Bener. Ibarate ki lak ya Pak Dukuh ki kaya dene botol kecap sak umpamane. Maksude isine dicrot-crotke kono sing penting botole gawa mule. Hei, hei. Bokong dilumahke ngomong digenake. Piye we maksude? Maksude dicrot-crot iki ilmu kepinterane, keprigelane, pengalamane kanggo nata masyarakat ning ya ini tetap kundur memberikan kasih sayang untuk keluarga tercinta. Pripun Bu puas dengan jawaban itu? Oh puas. Pun puas. Jenengan tenang mawon, tenang mawon. Jenengan kali di anting, jenengan nikmati. Perkara ibu, oke urusan niku lopo. Oh, arep ngopo? Tak tenangke, tak tenangke. Boten niki lho Pak Dukuh niku ben menyampaikan sesuatu hal sing nah, mungkin ajenge disampaikan untuk masyarakat mumpung wonten panggung di mirengke kali masyarakat luar. Nggih, monggo Pak Dukuh. Pak Ahmad. Mas Ahmad. Mas Ahmad Dirianto. Nggih. Nuwun sewu niki kula grogi niki saestu. Lah, napa lho? Gemeter. Wonten sinten? Genah gemeter wonten kan ngertosipun kula niku ngawon. Genah dadi urusan dilawan. Dadi niki nggih kekuk kula. Mboten napa-napa. Iki Bapak Lurah kok apresiasi luar biasa nggih Pak De Lurah. Nggih. Monggo, monggo Mas. Nggih. Nggih, monggo. Santai, santai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih. Wonten ing wekdal dalu menika panitia warga masyarakat wonten ing padukuhan Karangsari saged ngaturi Mas Dalang soho rombonganipun dalasan pamong kalurahan Bapak Lurah ingkang kula hormati Bapak Ketua BPK ingkang kula hormati soho Bapak Panewu ingkang sampun kondur pindah acara mekaten soho Bapak Babinsa Babin Kamtimnas soho tamu undangan sanesipun rencang-rencang Dukuh ingkang kula hormati para bapak ibu para sedaya ingkang sampun rawuh wonten ing
papan panggilan punika mugi kedah tansah pun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oh, pertanyaanipun apa, Mbak? Oh, jenengan ajenge menyampaikan apa untuk masyarakat luas? Ki disi trimo sing an wedang. Nggih, nderek nyadhong pangestu dumateng para kasepuhan. Linangkung panjenenganipun Bapak Lurah ingkang estu kita hormati, saestu dalam derek nyuwun iko pertikelikun soho dongo pangestu nipun angin kulo omban amanat wonten ing padukon Karangsari ing pangajap kanthi restu tiang sepah kulo dalasan para kesepuhan wonten ing masyarakat padukan Karangsari mugi saged kula nglampahi kanthi sae boten kiyat Mbak nggih boten napa nggih nggih saestu nyuwun barokahipun para rawuh sedaya mugi kanthi mengawali merti dusun wonten ing padukan Karangsari saking agenda ziarah kubur dumugi wonten ing dalu punika. Mugi-mugi kula lan sedaya warga masyarakat tansah pinaringan kegiatan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Istiqomah. Amin. Ngaten mawon. Ya ampun lho. Mas Lurah, wah luar biasa. Mas Dukuh. Mas Dukuh, Mas Dukuh. Mas Dukuh. Mas Dukuh. Duwe kanca lurah. Oh, ngono ya. Sebenarnya Mas, sebenarnya Mas, Mas. Iki pancen dari tat cara beliau bicara niku ketok ngati-ati banget tegese ngati-ati duga-duga digawa aja nganti kleru nggih saking ngati-atine sing nata masyarakat niku ngati-ati napa pancen gemeter tenan to Mas grogi niki Bapak. Oh nggih kok yo ngono pertake saking ternyuwe karo warga sangat hanjengan niki kaya res niki peraturan nipun mekaten pripun seorang kepala dukuh niku apabila naik panggung harus mau sambutan pangandikan sambutan kalau mau sampun satu yang kedua kepala dukuh tidak hanya bisa mengarahkan melindungi dan mengayomi menata tapi juga harus bisa menghibur tegese kudu nyanyi. Nah niki Pak sing nomor telu niki lah niki sing nomor telu menika ninggali wadene sampun paham mawit menika kepala dukuh ingkang cerdas sangat. Nah menika menika pun monggo nek pun ngeten niki badhe mboten nyanyi nggih mboten napa-napa nggih pun sakarepane piye kok lah niki lak dipamitan iki nggih wong kita kan kancanya nggih nggih soalnya kan sudah ada ubur rampenya nggih nek namun saya ini pun tetap nembang, tetap nembang. Betapa bangganya keluarganya Pak Dukuh termasuk nembang itu niku. Luar biasa nembang ini pertama kali. Yo kepala dukuh sing utun ora tau neko-neko. Yo ngendika ora tau nembang tegese ora tau karaoke. Ki tegese iki ora tau isih suci, suci. Fokus. Untuk masyarakat. Betul, betul. Oh, jenengan fokus untuk masyarakat, saya tak fokus untuk pasal ketiga tadi. Boleh. Kok iso kaya ngono lho? Nyicil ayo. Oh, niki. Bagiamu yo goriki. Nggih, niki Mas Duko ajenge nembang napa request napa pripun? Request mawon, Mbak. Request mawon. Lagune napa? Lintang Asmara. Lintang Asmara. Kira-kira kula duete kalih sinten? Oh, apik ya karo Pak Dukuh. Karo Pak Dukuh to ya. Serasi. Pak Dukuh iki request Pak Di, tapi ya gak apa-apa nek Pak Dukuh saged. Saged mboten? Kula ngrencangi mawon. Kok ngrencangi tok? Das pundi Pak niki warga masyarakat Pak Dukuh nembang ngoten nggih? Setuju? Loh, Pak, kalah masa toh, kalah masa. Loh, tetep, Pak. Lah pripun? Saged dirembuk, Pak, Pak Dukuh. Pak Ahmad. Tesih saged dirembuk wong iki dereng-dereng deadline, dereng dilang. Das pundi? Siang Pantoro Ratu. Nek kira-kira mboten saged mboten sah dipeksa le, Pak. Nggih. Nggih, mung kenaan pasal ngoten mawon. Lek Win. Nggih, Mas Yusuf. Yo neng polsek yo. Nggih, kula bar keng mriko. Saged? Iya.
nggih, nembe kadang nggih Mas Dalang nembe broseng lirik nggih. Mboten apa-apa. Nggih. Mboten apa-apa. Wis, tak bebaske niki kok. Pun. Nggih. Lah ya wong wis dikei ubur rampe yo bebas-bebas. Ngene sing kok. Wis nampa kok terus kaya ngono. Nggih. Sini-sini. Aduh, kowe iki tak jak rene malah ngententeki rokoke dalange iki piye. Sora urung kingku ya WA aku kon nukoke lho kowe iki kok. Lah iki Pak Dalang iki saka rumane. Sampun siap? Monggo. Nggih. Sudah tahu peraturannya? Maksudnya peraturannya piye? Wis peraturan terus ket mau. Nyanyi dengan baik, duet tidak boleh pukul bagian dada. Kok mukul? Wah, bintang asmane. Awak dhewe ning kene. Awak dhewe gedibar ning kene. Iya, maga. Oh, je, siap. Oh, je. Sing tinggal. Hey,
hebat. Ternyata hebat. Begitu beliau kerso nyari rani nyatane yo sae. Jos ora nguciwani. Wah, luar biasa. Multi talenta nek. Multi talenta nek kowe lak multi plasenta. Plasenta ki apa? Gawon. Se matur nuwun nggih Mas Duko. Sami-sami. Mugi-mugi Pakde didongakne Pakde Mas Duko ben piye. Didongakke awet sehat, awet gagah, awet tresnani masyarakat tansah dipun paringi kekiatan lahir batin sing nata lan memajukan masyarakat. Amin. Matur nuwun ya Mas Duko. Niki sedekah saking Mas Duko. Tak dongake dadi amal kesaenane Mas Dukuh dicatet karo malaikat dadi ganjarane jenengan jeng ben swarga jajar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Monggo sing ngersake tindak swarga Pak Bu, monggo ngeten iki monggo. Tur ngene Mas Gareng. Nun dawuh. Muga-muga anggone panjenengane Pak Dukuh peparing kanthi ati sing ikhlas. Ning upama ora ikhlas sing penting peparing ngono. Iya. Nek Pak Dukuh akeh ikhlase. Akeh ikhlase. Kula insyaallah ora lokak tambah kebak. Amin. Nggih, kula namung sak derma nampi bibar nika mangke nggih tetep setor. Nggih. Keuangan monggo iki. Lho, Mas. Lur, kas wiyaga menipis kene. Yoga, Mas. Kas wiyaga menipis. Ha. Nggih tumbas tisu. Arep tak nggo tuku gong Cina. Ora hahu. Tuku apa? Gong Cina? Gong Cina. Oh, iya iya. Gua mendukung pemintasan. Tahun ngarep jeng ben pun nenten Gong Cina anyar teng mriki. Iki tulisanipun mengke Gong Dukuh Karangsari. Nah, cocok. Ngaten? Ijih. Sampun cekap? Sampun. Mboten wonten ingkang kesupen malih? Sampun, Bapak. Maksudte napa tasih wonten ingkang badhe pun ngendikaken malih? Sampun mawon. Sampun cekap? Ijih. Estu nggih niki nggih. Estu. Estu. Mboten enten meleh. Sampun. Sampun telas nggih berarti nggih. Ya nyopi di eling-eling wonten meleh. Kagem taun ngajeng mawon. Oh. Amin. Nyicil ayam nyen. Kira-kira taun ngajeng wulane napa tanggale napa kula panjeri sisan. Kok sing panjeri malah kowe. Kok malah cul kok ya. Strategi pemasaran sih. Sembah nuwun Mas Duko. Alhamdulillah. Tun nuwun. Tidak. Niku sendal kula, Mas. Padha. Nggih. Pakde, nek ibarat Mas Duko ini ibarat kembang, iki kembang apa, Pakde? Beliau itu kembang nek ibarat kembang, lho lanang kok kembang ya? Ya apa ya ora apa-apa. Sumaning bangsa. Kembang sing elok iki kaya Pak Duko kene iki. Kuwi kembang sedap malam. Lah, alasane apa? Dadi eneng jaba ya wangi, eneng jero ya wangi, tur gandane arum nyenengke. Kuwi alasane. Nek Pak Dalang, Mas Dalang. Mas. Nggih. Napa apa? Ora sah. Bang apa nek kuwi? Bang apa? Kembang apa? Kembang Purbawasesa. Tegese sing murba lan sing masesa lakon wayang pakliran ya beliau Mas Dalang. Mas gandane wangi, ambune wangi, rupane ya nyenengke. Nah, nek ibarate wiyaga kembang apa? Menika kembang semboja sak kijinge. Hoah bener sak kijinge. Rasane kok kaya kijinge. Bisa teko kembang apa ya? Ya kan pengibaratan Pak Dik. Pengibaratan yang ngoten iki. Iya. Matur nuwun Mbak Ante wis ngancani beliau Mas Dukuh. Nggih kula remen nggih. Iki kembang opo? Iki kembang opo? Kembang desa. Nah, desa. Dadi wong sak desa iki sing ayu dhewe ya kur iki. Nek dhewe ning. Nek dhewe. Nek dhewe. Mbok tak arani ayu dhewe. Nggih. Aku kowe mbang gaceng lho. Ki nembang meneh, Mas. Tulun nembang. Ki. Napa, Pak? Apa mau? Podhang kuning ki mau. Oh iya. Nggih. Di anting meleh, Mas. Mbak Yanti karo Mbak Niken kok ya. Mbak Yanti sama Mbak Niken. Berarti saya duduk dulu ya. Enggak apa-apa. Oke, terima kasih Pak Dalang. Iya. Wong yo iya. Mbak Yanti karo Mbak Niken sing diaturi jumeneng. Oh iya. Mbak Yanti sithik wae, Ding. Iya. Ora hae. Pokoke HP Abang tak sita sesuk. Iya. Mangga Mbak Yanti seperti ca. Yo. Ya.
Oke, sugeng dalu Mas Dalang. Sugeng dalu Mbak Marwianti. Iya. Kayak sing lek gereng Mbak Ante. Halo, Dek. Halo, Lek. Iya, sehat ah? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Panen. Panen. Panen apa? Panen sebut. Panen sumbang. Ora masalah. Nggih. Okay. Gelem entuk ya kudu gelem kelangan. Kelangan. Jene budaya ngono kuwi. Nggih. Tembang podang kuning. Podang kuning. Permanukan. Nggih. Kowe bawa nganti rasa bawa tenan. Tinggal neng kene. Ayo coba. Ora iki aku kan mau kok urung kenalan iki asmane sapa iki? Niku Karya Dengkek. Karya Dengkek. Karya Dengkek niku sak omah duwe karya. Okay. Karya Dengkek, karya lecek, karya kemin. Karya dhewe karya sujud ngono. Niku satunggal. Heeh. Dadi karya niku tegese sing barep niku asline jenenge sungguh. Nggih. Nomor loro jenenge kami. Nggih. Nomor telu jenenge sangat. Nggih. Nomor papat jenenge sukar. Dadi wong sak omah niku sungguh kami sangat sukar. Ora iso maju. Sulit. Belas mboten iso maju wong arep ngondalak anu arep omahe pun dalan kok. Nggih. Mboten iso maju. Nggih. Bawa kowe ya ayo dengkek. Nggih, nggih, nggih. Aja ngisini-ngisini. Karya. Oke, oke. Monggo. Gestu, Pak. Hooh, kok. Ketoke kaya ngeten iki ning niki napa-napa saged niki. Oh niki. Coba-coba. Serba bisa. Alah-alah mbok. Manusia unik niki. Nek nonton prejengane lak ora meyakinkan. Lah nggih. Ning niki artine napa-napa iso niki. Weh, coba-coba. Iki wong hebat-hebat kabeh kowe iki kok gawe isin aku. Kowe iki tak nggo tambah-tambah ora cerewet rene. Piye-piye. Bowo, ketokno nek kowe iki iso bowo. Aku gumon. Iki pocong ora apa-apa. Iya. Mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Bebas. Niku pun wayah dipocong kok. Eh. Apa? Maksudnya bawane iki lak pocong ngono lho maksude. Senengane kok. Mbok sing apik lebih tak apik-apik. Siapa yang suruh duduk? Ayo. Alah, yo ngalah yo. Ampun dudak di dalang nom. Ajar ya, ajar ya, Pak. Ajar ya, Mas. Eh, wono giri iki banyune kapur. Nah, ngo nek nggo duduk terus ngo ndak. Wah, nah, marai lah samperas. Jen, ora masalah, ora masalah. Anyawang solae mano. Penak mas suarane, Mas. Penak wong niki nyuarani tanggane saking penake tanggane minggat kabeh. Saking penake. Iki peksi apa? Niki ngrawit nggih saged ndalang nggih saged Mas niki. Coba, coba suluk sik suluk. Kowe mbok aja tumbak cucukan. Wong ngono mung perintah tenan. Oh, saestu. Wis. Kok bareng suluk, bareng iki. Napa nek kon sabet? Mboten, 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 Deng. Napa mule nek sabetan, Mas? Ora mung nyabetke wayang, nyabetke BPKB STNK cepet banget. Seperti kita dari kita nebus ya mah. Nasabah nek ngono. Tenan niki nek kan suluk saged ada-ada saged niku. Oh iya. Nganti ora titen ana tinggal kene. Tak lebur dadi bakpia. Anting iki Pak Demu iki lho. Oh, wanger kewirangan kok ngono kuwi. Sinawang nyenengke. Ati leganono Mas Dalang. Ada-ada slendro. Ya, ya. Coba nganti luput titenono. Ada-ada apa teruske? Ada-ada krungu kuping iki. Slendro. Sikra kang pola tumingal perang campur samyo ngedali lir dadet wileting kata ong dayuang kung mangun cang niti pinjang sangat jimicil ong
ayo mulih. Ampun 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 ampun. Kok mulih? Dalange tuwa. Eh aja. Senengane mirang-mirang nek kan. Kok rada semaput ngono kok. Akhire belajar ke ning kamar mandi to. Wah, sae lho Mas, sae lho. Oh lah sampeyan napa nggih. Sae ning mboten sah dikembangke mung ndak nyaingi kula. Maksude niki wong sae-sae to Mas. Mboten. Coba tak nyun anu kanca yoga, kanca pengrawit. Sae napa sae? Sae. Kaya omongan lho. Ayo gek dibudalke nek. Kok terus kok ngono to? Karo kancane kok. Yo puding konang. Janji leno sun pikat puluting bendo. Ya. Ya Bapak apa ditembangke irama seger wae Mak. Ya nggih rek. Ya.
Mal. Apa? Mas Yusuf Ansor ki tenan dadi laris wong nyatane kabeh bregas. Wabeh ape? Ya iya. Bisa ya. Lho, sepiye? Jar melu kene apa ora? Ora ora ora. Heh, melu. Ora ora piye. Wong kene ora ngejak kok ngeyel. Melu, Mas. Sik. Apa-apa? Ngijoli rokok. Ngijoli rokok. Ngapa iki? Ki ngapa iki? Ngijoli rokok wae. Lah kurang rokok putih kok. Mengke kula tukok ni. Oh nggih. Mengke. Ngatur nuwun nggih, Mas. Aku ngerti warna kok kaya rokok dalange. Aku duitmu. Nyogok kowe mesti arepanmu. Senenge kok ya. Iki tak dekek nggon sajen mengko. Eh ngajeng. Ora etuk dereke kene sungguh ora etuk. Iso balas dendam aku. Ora ngene ra iso balas dendam aku. Selagine kene ora entuk lenggah. Rasine kula dijare niki gurane tinggi ngene ngene iki. Lah nggih to. Ya ora kanca kok. Niki MC kula, Mas. Oh, MC. Oh, siang lak main campur sari. Oh, Gatra. Nggih. Oh, terus ajeng mantuk lah ndran niki nembe rame karo wong omah timbangane padu wis akhire nggo nyape hawa kula jak mriki ngoten iki. Oh, alah. Layak napa. Bojone pun ngapla-apla teng ngarep lawang niki wae pun ndaplang-ndaplang. Mboten napa-napa. Niki wae klesak resi Mas Yusuf sampean apa bener sopire mboten. Niki MC kula. Ning napa-napa saged niki? Nggih. Nggih, niki napa sing ra iso ya gur berbuat baik. Kok sing ra iso berbuat baik? Nggih, mergane kula niki sing tak tiru nggih. Oh, nggih, bener. Kula nek kula dong nyekel kertune mriki kok kula. Lah nggih, ngertos ki ampek to nggih. Lah kan ninggal katok training terus tuwuh sing enong sing sak niki. Ah, nggih. Kowe ngerti ora Mbak Yumu sing nang kene? Durung kenalan. Sing ndi sing ndi? Kenalan. Nggih. Sehat Mbak Yu. Halah. Sampeyan kuwi yo gelem. Aku patukan siji ro kuwi jenenge Damar iki, tapi iki lagi poli. Iki. Gumunku apa cendak kok dipolke. Lah iya. Libero dek. Iya. Eh, tembang sanese Mas. Tembang selanjutnya ini tadi apa jenenge? Mbok Lestari. Oh iya. Mau ora sing disuwun Banteng. Iya. Lestari. Mangga, Mbak. Disepoti, Mak. Iya, Mangga. Anting mulih niki. Mbak Anting mulih. Ayo do Anting. Ya, sepotono. Apa? Sepoti, Co. Iya. Bosen to kali kula. Lah wong bosen piye wong malah iki koyo arta olu-oluwo kok. Eh Mas. Aku ki sok khawatir lho. Khawatir napa? Nek weruh Mbak Anting piyayi cantik ngene iki aku wedi nek terus ana pakune. Astagfirullah aku dikira lek kuntilanak. Mboten. Lah iki kuntilanak lho iki napa gendruwo? Amit nduk, amit sewu nduk, amit sewu. Mboten enten Mas, mboten enten. Entene napa? Upama nek pakune ketoke manggone ora ning kono Mas. Ngendi-ngendi? Kon benik, benik. Benik. Niki wau. Niki riyen nggih keturunan kuntilanak panci Mas Yusuf. Niki riyen gegere nggih growong. Pendak taun, pendak medun saya ciut, saya medun saya ciut, saya medun. Saniki enten pundi kira-kira? Oh elek. Tekan dindi ya malian. Ngejak kese. Iya ya roh aku. ayo dagelanku. Nggih, niki wae wonten pamundutan. Heeh. Lestari nggih. Lestari. Kula nyuwun setunggal sindene to. Wah, ya kuwi. Ngancani. Lah milih sing ndi? Apa-apa iso lho. Maket Danar. Aja Damar. Iki kanggo engko. Engko. Engko iso-isoan kuwi. Sing ndi? Kira-kira sing ndi, Pak Di? Mbak niki kan B. Nah, cocok. Anu Mbak Via apa? Iya, Mbak Via mawon. Niki. Sing pundi? Niki kelakuane. Oh, iki ya. Iki. Sangat indah sekali. Yeah. Wah, jan. Ayo, Di, sepati sik Mbak Via, ya. Sepati sik aja lungguh sik. Perawaan
mirip. Kalih kula. Mirip. Padha-padha lemune. Lho, ora masalah. Ora apa-apa jenenge wong lemu iki ya senengane. Sing penting sehat. Sing penting sehat. Alhamdulillah. Sehat kula. Lho, bareng jejer wong loro yen kaya gebyok petang hari. Iya. Saking ombone. Ora apa-apa. Kae sing penting sehat. Sing penting sehat, sing penting ayu, sing penting iso golek dhuwit dhewe. Sing penting ayu dhuwite akeh. Nah, cocok ya ngono kuwi. Iya, sing bang iki bagus dhuwite rene. Iya. Heeh. Tiba sampean wong lanang. Lah yo. Ngopo aku? Ayo, wani yo. Tiba sampean wong lanang lemah, kuru, tak bleki. Penyakiten. Penyakiten. Ramutu. Neng lak urip. Anggur kowe yo. Lah apa tak kira iki ora urip? Lho kula kok Mas. Lemah ra apa-apa, kuru ra masalah. Nggih. Neng lak urip. Lah apa iki terus ora urip ngono? Nggih urip. Ya urip. Lah ya wis to. Iki lho sing ora urip. Urip deh. Ndak. Berdua nembango apa mau? Lestari. Lestantun. Lestari bojone glondor. Iya. Wis minggati ya kae. Lestari. Aku wingi ketemu ning Cawas nembangke kuwi, Mas mbok aja ngono to, Mas. Iya ngono. Jan oke okay, penderitaan oke okay. Mesake ya. Pakde. Apa? Pakde. Nun dawuh. Sampe nek kon milih-milih aku apa milih Via? Ya padha, Dik. Ya kurang lebih apa milih sapa? Milih aku apa milih Via? Ya wale ya padhane arep dipilih endi bobot timbange padha. Ora ya. Ya wis loro ngono ora apa-apa to, Dik. Senin Selasa engko Senin Selasa Rebo neng kene Kamis Jumat Setu neng nggonmu. Lah ke Minggu. Ya Minggu tak nggo suntik mesti ya kesel. Oke, adil ngono gen adil. Oh iya. Lestari tembangipun Lestantun. Iya. Iya. Yeah.
Nike, eh Mbak sapa Mbak Via? Mbak Niken. Mbak Via. Niken sapa? Mbak enek Via iki terus muni. Oh, dalange salah, cowok bayarane ngono. Wong. Loh, sing bayari wae aku. Lah iya. Iya. Kleru mak klerok. Iya. Ya, siji meneh. Siji meneh. Kabeh ngadeg. Oh, kabeh ngadeg. Ayo. Tembange apa, Mak? Selendang biru di metleke anu, Mbak. Napa? Lewung. Iya. Terus metle ning loro ati loro. Oh, iya. Sak kaset nang Mas niki. Nggih. Oh, iya. Album. Sing, album. Selendang biru sing napa? Kecep niku. Utu sing sing dangdut kuwi lho, Mbak. Oh, sing dangdut. Iya, sing anyar. Kedep. Iya. Wong mripate wae kira. Niki sindene kabeh? Kabeh. Sing sepuh barang? Oh, ora. Wingko wae. Wingko. Oh, to pasti. Wong lima. Iya. Sinten mawon iki? Mbak Anggi, Mbak Niken, Mbak Yanti, Mbak Via, Mbak Yoga. Oh, iya. Yang dipanggil monggo untuk berdiri ya. Nanti kalau enggak bayaran Anda dicowok. Oke. Cowok iki nek oke. Oh nek titik ciwi. Ayo, ya cowoke setitik. Cowoke setitik. Aja mbok cethake nek melu kene. Kena pasal B521. Eh, apa wi? Pakan pitik. BR B512 kok. Siap, grek. Setengah lencangkan. Kae ngopo meneh kae? Oh, sik to. Jumuk mie kurang, mie kurang. Mie kurang. Siap, krek. Setengah lencang kanan, krek. Kepada tamu semuanya. Ora kok tegap, Kesya. Oh iya, tegap, krek. Kepada para penonton, hormat, krek. Kon hormat iki kok angel iki. Kowe iki ayu tek ola-olo to ndo iki. Tegak, krek. Luruskan barisan. Sing menyo. Sing ora iso lurus sing diwi. Luruskan iki tegese iki lurus barisane. Oh. Kok diganceng. Piye? Aja mbok cekel to, tak luruske dhewe to. Angel Mas Gareng. Via offset, via offset. Oke. Okay. Kok kaya wasit. Iki wis pas gur garek munggah mudune iki pas ya. Oke okay, ya, semono kuwi. Semono kuwi. Oke. Okay. Kok kaya wasit bal-balan kok ben serasi iki lho Mas. Ngaten to. Ben serasi. Aku ndak samar nek dijepret. Wah, yo ndak boleh, ndak boleh. Aku mau ngenceng ketok. Matamu. Alah bali meneh. Nggo nemu keprasen sithik to anu. Ayo aja bentuke aneh. Iya, oh iya ya. Malah kaya degan. Kan di kepras iki. Lah ya ngono. Wes. Sing akon lungguh sapa? Oh iya, cah ki nek ngomongan ngono kuwi kok. Dikepras bentuke beda. Le telap celup ki lho le omong kuwi. Nek iki nyenengke niku. Eh, ayo. Lagunya medley. Medley selendang biru. Selendang biru loro ati loro terus lewung ngeri dhewe. Oh iya. Oke. Mas Gareng mimpin gerakan. Nah, di depan, di depan. Ya. Aja ngelangel nggih. Siap. Pak Gareng. Jiro lupat monem. Ayo mundur yo. Ndur. Sing akan mundur sapa? Nganu kok offset. Enggak dengar ada offset mangke. Nggih, mangane. Manuk kentuane to. Oh iya. Maju, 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 maju. Sik, sik, sik. Tak urus iki. Manut apa mau? Ketuane. Ah, ora. Ora ngono kuwi kowe mau. Aku pilek, Mas. Siap semuanya. Iya. Jangan cengengesan ya. Iya. Yo lagunya Indonesia. Ora. Kowe iso apa ora? Apa? Lagu iki sedong apa ora kowe? Sedong. Main joget. Yo yo yo. Galak enak. Papat 50 ora. Wah. Yo. Enggak Mas Mojo. Halo. Thank you.
pripun? Interupsi. Piye kowe genti juru kamera anu juru bicara? Juru. Juru tari. Kowe ngerti ora iki mau le semanto? Piye? Alun-alun gambleng angel banget ini. Disesekne malah tertip kowe iki tertip. Kene dadakmu beng barang iki. Genti kowe. Sing-sing enom. Aduh. Apa ya Pak mau dadi instruktur senam? Instruktur. Instruktur. Sampeyan ndak kesenggol. Nah, hati-hati. Hati-hati jaga jarak ndak kesenggol. Aku teneng burine ndak burine. Yo, dipernah. Ayo diluruske. Lho, ora mengsle kok dipernah. Amin luruske. Wis, lurusno dhewe. Jenengan itu mut lurus. Luruske dhewe. Oh, nek aku keprasen Mas ora lurus. Wis suwe nek iki gawe lara. Kemajon iki lho. Wis tak omongi nek pengen ngomong-ngomong kok, Mas. Gawakno ning nggon tukang las bubut kono lho. Ate, jangan ya, Dik, ya. Ayo. Gak arep teruske lakon aku. Aku. Oh iya. Ya dalah. Ayo. Walah ya, jangan lawang kae ayo. Piye to isi ora? Sabar, tes kuping, tes kuping, tes kuping. Mangga. Sabda Pandi Tarani. Kita neruske lakon Mas Gareng karo Mas Karyo Kloner. Cih, cih, cih. Matur nuwun nggih Mas Yusuf. Lepat pangapunten. Lho, kula sing nyuwun pangapunten nek enten lepate Mas Buten. Karyo Dengkek. Mboten enten, wae sarwa sae kangge Mas Yusuf sak kanca. Siap. Selaras Mas Win. Rok. Lontar, oke. Hop. Kok kesusumen ya, Tru? Amen. Ayo ki karang yo wektune wis yaene. Oh, oh. Mau le perang kesuwen. Perang rapati apik kok suwe-suwe. Ya urung kang wong ki yo berusaha kok yo gong. Oh, oh. Ki sowan ning Karang Sari to. Heeh. Wah, jan nyenengke tenan warga kene ki, Reng. Ha iya. Wah, Mas Dukuh tesih muda tumaruna. Ha iya, iki termasuk generasi anu gam apa milenium milenial. Wah iya seangkatan karo sinuwun Prabu Parikesit. Oh iya kula kuwi mesti maju kene iki. Iya dibimbing karo panjenengane Pak Dukuh atau Mas Dukuh. Ah Pak Ma, Pak Ahmad Dirianto. Iya wis cetha marem wis cetha apik gong apik sto geris setahun wayangan ping telu ngono. Wanggepe arep acara apa? Lho, sak acara-carane iso, Reng. Oh, coba wayangan kuwi nek ning daerah Klaten kono, wayangan kuwi ruah wayangan. Ya, sawal wayangan. Heeh. Terus suran wayangan. Ya. Terus sedekah bumi merti dusun wayangan. Ngono kuwi nek kono kuwi. Oh, kuwi wae janji iso nglakoni kaya ngono rejeki truk yakin kene iki dadi
kota metropolitan. Weh. Bajekno bener omah. Bener. Aku nganggo wayang sing formal. Oh iya. Iya. Eh pokoke melu mangan yo bagja, sartane melu seneng. Ya. Muga-muga sak pungkur iki sak teruse ya, Gong. Warga ing Karangsari kene manggih rayu widodo ing sambikala. Ayo amin. Pancen sing disuwun mung kuwi. Dongane piyayi akeh ki manjur ampuh reng. Iya. Eh, yo nembang. Ya, nembang. Urut saka aku terus Yayi Petruk terus Gari Dewi Bagong. Ngopo? Nembang, Gong. Aku ora usah tekan nembang wis aku. Ya ngopo? Kok aku ora nembang? Lho. Kok ora nembang piye ta? Mau sing mau sore iki wis di leksanani karo sing nom-nom. Sapa? Bojomu? Oh iya. Bojone Petruk. Oh iya. Ha kari awake dhewe sing tua-tua. Apa Petruk ngleleng tenan ndek bojo kok ngono? Kae IP-ku ya kok. Oh IP-mu to? Heeh. Ya aja timplok lho. Hah, timplok. Iki kok senengane kok ndek panyokro bae sing kaya ngono. Ah bojoku karo IP-ku ya ayu bojoku sak pole kok ya. Purantawati sih. Kok IP-ku lemune kaya ngono. Ya ora usah piye-piye. Pokoke aku aja kenembang. Lho lang apa ta, Gang? Lah terus sekarang apa? Eh? Aku lungguh ya wis entuk bayar, Reng. Wis. Ora kena ngono kudu nuwani tanggung jawab. Nembang. Alah, nembang. Alah nek patenin ora nembang. Ya ora ngono, ora ngono, ora ngono kowe sing ngeyel kok. Sabar, Reng, sabar. Eh. Semen. Mingsu wengi kok. Mingsu wengi apane? Tekan rong bengi iki amar menes iki. Ya ora apa-apa sesuk. Pokoke Bagong semeng iki ora usah nembang. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah dengkulmu melocot kuwi. Ning tak longi. Pira? 300 modar. Entuk apa ya kuwi? Jare mah nembang nyok. Yo, alon-alon to mbokmu, kok nek tiba nang dalan. Pasake wong uyuh. Senengane ra. Wantil mudar. Antilene. Bocah kok kaya bocah kok ngeyel. Ha nek manut tenah diculik wong. Padake. Nembang dogong ora ketang sak tembangan iki nembang. Men umum sanake. Aku ra umum kok. Bocah kok mau kalah. Mah kalah kok gelem. Guru kalah e mah aku. Wis, ade nembang sik. Apa, Gong? Anu, Reng. Nyura. Oh iya. Nyong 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 nyong. Menyura, Mas. Nah. Apa arep nembang apa? Irim-irim. Weh, iki kuna e. Kuna. Weh, iki ke jaman Sinten Prabu Sri Rama e. Nganti tekan jaman Madya ora elok mulai yo. Lungeng kadung. Weh. Suaramu kok dhisik yo ngono kuwi. Ngene iki, Mas. Nyetelo kaset pitarak yo ngene iki. Ha iya. Rumambat awe kambil. Kading. Ayo suling gambang dan lain-lain. Anaranda menyang sandang medak medak nyangkeng mendang. Oh elok elok manuk podang itu walu amin cok neng papa gedang nyucuk i weng kemu untung
nyocok iwa engkel mundung lebok ke apa? Lebok ke yuk enak dibuka lebok ke neng anu ilu rumpaan ini lho woyya kiai dudang ngombe jagung kepleset kacemplong ka deng biar mau biar mau kiai dudang ngombe jagung kepleset kacemplong kedung kedung karang tengah dasmu menang aku ora nembang lho rak sengarek ngakon dapurmu nembang ya sapa ya ngelik reng apa ngelik nanti segane ngelik orang ngelik oh iya iya biang nyo anakmu mengen biang kena kan risi ya utel botong utelmu ya botong ya ya tiba ke mak aku kemang di pondong sedrondang drondang cari rarap nembang serigis jelis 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 aku tak marah prana bae aku rewel ngene salah ngono salah eh wantil mutar wae iya iya ma aku kemang kemang ki ya wis ora sa nembang nyok munyok nyaran wae malah ayem kowe girang ora tetek ming micak ora ngono to reng aku kuwi ngomong wis anak anakku ya turu aku ya melu turu. Ya wis salah meneh aku. Ayo coba reng ya. Mak aku saan wae ora usah dileboke vokal gek terus di grupake. Oh ya. Sithik wae wis nggo sarap. Mak aku kemang dipandang sing klambi abang. Kok ora njaluk vokal. Dadak mbukae. Oh, ngono. Anak iyahe niki wis memeng buka-buka. Lho ning ora apa-apa kok sinden buka notasi. Eh, kon buka notasi malah buka liyane. Ya aja duweni panyakrabawa sing kaya ngono. Ayo, genti kowe, Tru. Oke. Aku sing sederhana wae. Apa karena nembang apa tak sing sederhana wae Bali songo nyeng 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 kagak reng oh ya minar iya nggo wangsalane ben di terus ke Yayi Bagong mah aku mah lho terus kowe iki gelemmu ngopo tekan lap-lape malah kiyang aku tenan sesuk takon lap-lap kowe. Heeh, tenan wis. Angger tegane kane, Bu.
aneh bu, aku rono-rono nggak tas nggak salin ini ranggo anduk lu gak bisa? Lu, tukang son profesionali atus randuan ini nganggek aneh bu wanggepe nembang apa ya, tambah nih wangsalan lu gong eh? Wangsalan, ora apa-apa apa? Jarwa muda mati ala pun negara ye ora masuk sing mutu des bapak wiru mati yang rungkepi yo pak wiru nyong aduh yana tak nembang tak nembang iku maning romo aduh romo aduh romo weh wis kaya Yanti aja aneh bariki nek arek ngedeke Yanti bariki haah wae yo bagiane sing ora ngadeg kok ya oh ngono kok ndak do si jaga-jaga ndak do jaim karo dia oh ya aduh yo na tak nembang ya gong tampani mah tampani gong mah tak nembang mercon guru modar apa kuwi leng apa entut kowe iki sinau diomong iki lawas goblok gaweane meng micek anti matane ra kena dilekke yo ora gelek-gelek to reng cepet modar kowe ngomeneng mutar malahan orang ngerepoti raun jaluk utang dapurmu kira orang ngono tereng utangmu pitung yuto neng aku tak sahur raung hari tak ngotoku gaun cino reng ben aku ranjipuk dit banyu reng seneng aneh korang wadi kok jadi umbar-umbar leku gareng ke nyelintes kok itu ya nembang bagong kok nampani wangsalan malah ulah ulu oleh aleo topeng ireng bus menang bis aku dikucilkan cah nek ora gelem dikucilkan ki ya aja ki suruh ora kok terus iki anggere rambutku tak odol, kira pucuke tak semir kae. Ayo anu Mbak Anggi. Siji mboko siji. Heeh. Aku rasa tekan nembang ning aku request bae. Oh, ngono ora apa-apa. Selagi gelem usaha, selagi gelem nyambut gawe lho, ya ora ketang. Siya. Ayo terus. Sapa? Mbak Anggi. Ayo ne tumpuk undrang. Kakang Pak yo aja lali welengko. Ayo ngadeg, Mbak. Tak urus. Ngopo? Arep kae mau apa sidane iki? Iki wae. Ayo. Montor bali. Karo ngadeg, Mbak. Heeh. Ben jerawate ketok. Iya. Lambemu ora. Gene karo aku akur meneh. Ora. Ya wis. Tak omongan karo Mbak Anggi wae aku. Iya. Selamat pagi. Pagi, Mbak. Aku dinesani gareng Ro Petruk, Mbak. Lah ngopo kok
Hah? Lah ngopo kok dinesani? Kanca-kanca do tak paksa anu, Mbak. Dipaksa ngopo? Hah? Apa? Muni. Muni. Wantil modar kowe. Yo ngono tereng. Jogolak-galak, celak modar, modar yo men. Modar. Rame lu mendem. Mendem ra mendem. Ya kuwi. Nesu salah li omong. Wirang nek aku. Bagong nganyelke tenan. Nek ra nganyelke tenan kudu aku. Iya. Nembang, Mbak. Nggih, napa? Wah, jan piyai kok kaya iklan Pepsi den. Iya. Kok iso? Hah? Nyengir. Nyengir kek nuwun sewu apane wajane jenengan iki resik. Hah? Waja ora maja. Waja. Tak irem. Oh, isih tak kira melu mulih kae mau. Kowe kok ya aneh-aneh. Lho persis terus. Kok mirip ya? Heeh, paling sing bedake meng ukurane. Hah? Ukurane sorjan kan beda wong dhuwur sing kae mau kok. Apa iya? Ya Mbak, selak adzan subuh, Mbak. Nggih, napa? Tembange napa jenengan sing remen? Langgam mawon. Iya. Entah menika selak napa plendro. Iya. Keperanan mawon. Keperanan? Nggih. Sak senengku to? Lho nggih. Di sini itu memberi kelodangan. Keperanan jroning atiku. Aja ngono kuwi to, kok aku luput. Hah? Luput yo gare dibenakke ngono wae kok, Mbak. Repot. Luput kare ngepaske meneh. Ya orang yo, ora caturan. Ya wis. Kok ngono to karo aku to? Kowe kok ngono to? Ngono-ngono kok. Yo. Kepranan. Yo. Kepranan jroning ati. Wah, penake bage. Alikane pisanan katampo. Desa priyaya sembuh. Titipan Mbak sih Mbak. Ki mau sekolah Mbak Allah. Kok melu-melu garang.
tinggi itu loh. Non, tinggi yang membutuhkan, enggak? Aku lo butuh nih. Oh, enggak tak? Alhamdulillah. Nah, mbak ini kan, enggak, mbak ini kan enggak butuh. Neng kan aku suppliernya kata, ya teruk ya. Ya orang ya, racaturan, habis. Kok nesu lo, aro bagong, nganyal ke ya? Yo, nembang mana yo, urut mbak Anggi yo. Aku pengen ngeteki Mbak Yoga. Aku pengen ngeteki Mbak Niken. Mbak Yoga, Mbak Niken, Mbak Yoga, Mbak Yoga. Anu Mbak Niken. Ya wes Mbak Yoga bae. Wis dipecicili aku. Ana matane kira kok mencicil. Pegek wangun kira-kira ne. Iya. Sitane arep sapa rek? Mbak Yoga, Mbak Niken wae neh. Kok nuruti adine, aku kok wis tenesane tak sia-sia. Ku gak aku tak cutat rek. Cutat nek kowe ra kanggo tak cutat. Ya ceng ngono to, iki agi wae bar digapiti mosok diguwang. Prodo gajah lho iki. Marok gajah kae, ora ngurus arep gajah, duduk arep gajah. Ah, lah. Ayo Mbak Niken. Kene kan salindri padang. Duk. Kulino awar, Pak. Weh, meng kulino awar ora kulino ngewari. Omang saku cangkemmu kok trocoh timen. Lah nek ora trocoh tenan kudu cangkemku, monggo. Ya Mbak Niken. Berdiri Mbak Niken. Mbak Niken berdiri terus yoga, ngono lho maksudnya iki. Iya. Ayo tagang, matur nyuwun ya, Truk. Ngapa? Kowe isih gelem nyelani omong aku. Iya, ngono. Iki nek terwelu siji kowe wis nesu karo aku. Nesu. Aku arep saben arep mbanyol, kowe malah medhot tali silaturahmi. Maksudmu Geng Dalu, Geng Enjang. Nggih, selamat pagi. Nggih, pripun Bu Asih sehat? Sehat. Orang kok kowe nakokke kabare Bu Asih? Aku sayang e. Lho. Lek tak seneng iki Bu Asih nek aku dolan ngetan iki terus aku di naik apa-apa. Lah dinaik apa? Ayam bakar ana. Lele ana. Iya. Wah, jan wis tanpa njaluk, tanpa nembung, tanpa menehi apa-apa. Lah ngono aku warung kok. Lah ya makane bar madang terus tak sodori nota. Terus tuman. Tuman. Pokoke apik nek kaya ngono kuwi. Yo selak Pak Warisongko arep ngasto. Iya. Nggih. Heeh. Iya. Ngastone mayange awan nang kene terus wayangane wengi nang bawen ngono. Virtual. Virtual ning kono. Nembange napa, Mbak? Nih. Sagenan mawon nggih. Nun? Sagenan. Mboten cara ngawi. Tak antil kowe menjurus. Lah sing ngomong menjurus iki ya sapa? Kula pun lali kok. Ampun pun lali to, Mbak. Sesama itu harus diam ya. Sesama pelaku to. Korban kok piye to pelaku? Oh, korban lho. Korban lho. Biasane iki sok pelaku macak korban ngono kae kok. Kok ya mesake ngono. Pelaku macak korban. Lagune Ternyuh. Aten. Dibuka kitabe. Ayo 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 ayo. Ayo. Apa kuwi, Mbak? Sragenan. Iya. Ayo dibuka, ayo ayo berpikir, ayo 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 kerja kerja. Duh, dibuka notasine. Ora malah do mbukake. Kalau ki dompet. Nah, ngetokke sing ora tau metu. Nggih. Ya ayo ayo kerja kerja. Kerja sing tenanan, Masmu. Kerja sing tenanan Masmu sonek diting lumpuk kayak tak tukoke hai es ya sing yo kowe aku isane nukake apa-apa nganggo dayaning kas mongkok
Ya anu, tondo moto, tondo moto. Yo alah, manut nak anu apa yo? Tondo motone we kira kok. Kabar. Kabar. Cucur ya cucur. Nembang, Mbak. Manut. Anu wae, dodeno gandulane, gandul ngono kae. Ati. Duet, duet. Non, duet. Kali kula. Yo, duet yo. Duet kali sinten? Kali kula mawon, Mbak. Ampun kali. Sing rambutnya kaya duk niku. Sinten? Sapa kok? Tukang tukang ngilingke wedang kuwi. Ya ternyo ya ternyo. Oh ya wis ra sida duit. Karo kowe wae Mbak bari iki Mbak. Yo slak slak subuh. Yo yo. Ki mawe dodenok gandolane ati wae. Oh, dodenok gandul-gandul gedhi. Si. Aku kowe slak. Judulnya apa kowe mau? Cinta tak terpisahkan. Ah iya. Nggih. Gendang diunekke ya. Dodeno gandulane ati tekane nyolayani janji mosok hidup semati amung ana ing lati rasa sayangmu sudah pergi tamang hilangkan aku lagi dodeno gandulane ati tekane nyolayani. Ini aku tresno lilakno aku lulo hati ra kuat nandang rasa rasa kenontorono cintamu sudah enggak beneran aku cuma buat mainan duka masane aku tresno lilakno aku lulo. Tresno iki tuntun mung dolanan kabeh mau amarga kahanan sing tak selu amung kasabaran mugi Allah paring kasempatan ngagemakiku ben aku ramayu dan tanggung jawabku itu palsu. Aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak itu ku akan datang, mama di kau sayang. Hatiku selalu mendoakan, semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan, walau di akhir zaman. Kandulane ati tekane nyulayani dari bisa hidup semati rasa sayangmu sudah pergi
Bambang hiraukan aku lagi Kodoh dino kendulani hati Tekani nyulayani Bukan masane aku terso Ilana aku lulo Hati aku buat nandang rosso Kesabaran Mugi Allah paling kesempatan Nungadem hatiku Ken aku ramayu Dan tanggung jawabmu Itu palsu Dino aku cinta bener Pastikan ku buktikan Tapi buku akan sampai malam-malam jika kau sayang hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Turnemon, ya. Karang lagu lawas banget, truk. Mulai yoroto lali-lali sidik rapopong. Justru sing lawas-lawas kuwi iki didudah zaman saiki diunekke isih penak. Mbah, ya wis. Yo Mbak Yoko, Mbak Via yo. Mbak Yanti to Oncati, Gong. Hah? Mbak Yanti to Oncati. Wis apal rasane kowe. Iya Mbak Pia, bukan yang pia-pia loh Mbak Yanti. Iki singgu contoh kanca-kanca Wiyaga. Oh iya. Contoh apa nek kau ngono kuwi senengane ora? Ayo Mbak Pia. Mbak Pia yo duet karo aku meneh yo. Lagune anu Tali Kotang. Wah apik banget. Lagu Mbak, lagu Tali Kotang iki lagune mengisahkan tentang yo Tali Kotang iki kudu kok kuwi Tali Kotang sini nukok ke cincin. Tadi kan wong nek arep rabi kan kudu dilamar sikik. Wong nek wis rabi entuk kuwi saisine. Nah, ya. Lehmu memaknai ngono kok, Truk. Ah iya. Ayo ngadeg mah. Ah oh ah oh. Mangkep. Tak kira gur kon ning kono bae. Nah, wis. Ayo gara melu-melu oh aku. Jangan ngono tecah. Mbak Via ki ndek anu lho, penyakit bipolar lho. Apa kuwi? Kepribadian ganda. Oh iya. Ndek biyen wis tak tukokke. Ngono kae? Iya, Kang. Heeh. Mangga. Yen wis tak tukoke wujud mali sakotake saiki lakok ilang sak slirane lunga menyang endi tanpa pamit ora ngabari apa lali kowe karo aku iki nadyan ora kane 6000 kowe wujud
tresnanku jare kowe melu aku kok mlayu apa kurang larang pungkasane kowe ngilang ning ati kon mung golek bali kota tukoke bojo tali sakotake saikene lako ilang saslirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ora ngabari apa lali kowe karo aku iki anadyan rakane namemu kuwi wujud kal tresnanku jare kowe melu aku lakon layu apa kurang arang pungkasane kowe ngilang ning ngendiku golek bali kota karang lagu lu awas banget kok ya Mbak Fia tadi lali to jatahmu ke mau lali ora apa-apa sesuk baleni meneh aku nek ora lali nek dijatah amplop ngono kae karo dijatah snack aku ora lali ya truk iya oh iya no jelas siap sedia bager iya nggih matur nuwun iya yo ki alat engko ndak mesake le bongkar iya durana ora kena ana sinden sing uyap. Oh ya. Uyap ya apa? Omong asik oke ora. Ya. Yo. Kuwi dijaga karang kadempel. Ya. Lho, sik Pak, anu truk ngapa? Bapak kok wis rene kaya piye kae? Ya susung wae coba. Yo. Thank you.
langsung